lara ireng. Kowe iki piye lho? Aku kok seladoyak buta, kalau seladoyak buta ayo mlayu gage mlayu. Aku ora wedi karo buta. Obat. Apa ora wedi kowe nek kecekel buta saka pulau kok dipek karo Raden Kangsadewa dadi apa ayo mlayu. Wenar mlayu yo mlayu obat buta kok dikandani. Wah, lah kalau rene. Iya. Kowe sing jenenge lara ireng kowe ayune sundul langit biyen sigar jagat pat-pat ayu paneng ayu. Ya widodari tumurun kowe becik dadi karon Raden Kangsadewa gelem maya wong ayu lara ireng. Puto. Ana suarane lelumer suarane le halus. Kowe kuwi jenenge sapa? Bat-bat aku kala kindir penjalin aku kindir penjalin. Bener kowe Dewi lara ireng. Iya putu aku lara ireng. Gelem dadi bojone Raden Kangsadewa ya. Kowe kuwi kok bodho temen buta. Ada piye? Ngatasi aku arep mbok boyong kok mung trima mbok kon ngladeni Gustimu. Buta. Aku rung tau weruh Raden Kangsadewa. Sing tak weruhi mung kowe tobat. Ana buta kok wulune dodo apike ora jamak. Aku lagi weruh wae kok wis seneng. Mula tinimbang aku dadi bojone Raden Kangsadewa. Aku moh mergo aku ora tresna. Aku peken wae ya buta. Tenane. Iya kowe dadi bojoku. Kowe mah dadi bojone Raden Kangsadewa kowe pilih aku. Iya aku moh nek ngladeni Raden Kangsa. Nanging aku gelem mbok pek bojo. Besok nek aku duwe anak karo kowe. Nek metu lanang jenengna Kuncung. Engko nek bocahe tak tinggal menyang kali nangis. Aja mbok polo ya buta mesake anakmu Kuncung. Anakmu Kuncung nganti mbok seneni mengko. Mundak lara mula aja mbok seneni ya buta. Kuncung. Kowe ora tak seneni. Kowe ditinggal nang kali karo mbakmu kowe nangis ora tak seneni kowe ora tak pala Kuncung. Apa kowe ora tak seneni kowe nangis aku kok diseneni mbakmu Kuncung. Adalah cedha lara ireng ayo mlayu tekan lak-lakaning naga kowe. Tak boyong dadi bojone Raden Kangsa. Buta. Aku ora tepung karo Kangsa. Aku malah seneng banget nyawang kowe batobat ana buta kok wetenge mblegendeng. Aku sresna karo kowe buta, jenengmu sapa? Deja kala Gragalba. Kok ora gelem ngladeni Raden Kangsa ki piye kok kowe malah seneng karo aku? Tinimbang aku dipek Kangsa aku lho wong mbok pek bojo buta.
piye? Kowe njaluk dadi bojoku? Iya. Kowe wis duwe bojo, aku yo gelem. Aku gelem mbok wayuh. Ning tenan. Iya. Ya, nek ngono bojoku engko tak patenane. Ning kowe gelem tenan lho? Gelem. Bejo kemayangane entuk wong wedok ayune kaya kowe. Ning ya kowe besok nek duwe anak lanang karo aku jenengno Gombak. Yen tak tinggal nyang pasar Gombak nangis aja mbok polo ya buta. Mengko yen mbok polo lan mbok seneni awake ndak anget. Aja pisan-pisan srengen karo anakmu buta. Gombak. Kowe aja nangis Gombak. Oh ya buat padha kena gendam. Wajar. Buta pindah-pindah padha. Wow, ora wong wedok kaya kowe, Dok. Kowe gendam ora. Wong iki mbok kaya aku iki. Lah kowe sapa? Aku buta. Jenengmu Cecok kala gage-gage ndang mati yo. Ayo gendhamin aku. Nek kae mbok gendhamin to, nek aku ora bakal kena aku pala normal. Oh. Sopo-sopo digunani. Sopo-sopo digunani. Ayo gunane aku. Ora iso. Pala normal kok digunani. Buta takil kae kena mbok gendham. Ya kae kok kena mbok gendham. Nek aku ora iso. Pala normal kok ora iso. Ya kalau kedolah kedik. Iki nang buta kok. Irunge mlentu. Wentala ning iya aku lara ireng. Kowe arep apa? Kowe gelem dadi bojone Raden Angjadewa. Aku moh. Aku pilih dadi bojomu wae. Hah? Piye? Dadi bojomu wae. Ah. Ning ya kuwi aku duwe syarat dadi bojomu. Tukokno aling-aling gendera biru. Ama aling-aling gendera biru. Dengenye nek eling ora iso turu. Aling-aling gendera biru nek eling ora iso turu. Dolah ilo. Aling-aling gendera biru nek eling ora iso turu. Dolah tidak. Aling-aling gendera biru dolah tidak. Kowe aja nangis dhewe. Aku ora seneni karo kowe kunjung. Oh, Gombak. Aku diseneni karo ngommu kunjung. Wala sapa-sapa digunani, sapa-sapa dikasih. Nek aku ora. Oh, Gombak. Kunjung. Aling-aling gendera biru nek eling ra iso tuh. Dolah ngerti enggak? Gaitan kabeh.
Arjuna Munira kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh nirang padha katang ayata yawan-wan sanget boten nginten wonten madyaning wana wonten priyantung meh kewala gemlundung ing jurang tobat kula nuwun sewu Raden dipun tepangaken kemawon kula menika sagopi saking Widara Kandhang dan sinten bibi sagopi saking Widara Kandhang inggih kawuningana kula pun Permadi tobat Permadi atmajanipun sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu ing Astina. Tobat Raden. Kula ngaturaken pangabekti Raden, Raden jebul paduka mustikaning bawana ingkang kawentar. Atmajanipun sinuwun Prabu Pandhu kawuningana sinuwun Prabu Pandhu menika garwanipun Dewi Kunti. Dewi Kunti menika ibu kula. Tobat. Dipun tepangaken kalian menika tobat. Menika anak kula lara ireng Bratajaya. Nggih. Dipun tepangaken. Malah kesah. Bocah kurang ajar ya, kurang ajar. Dikenal kok ora. Ini. Loh. Ngopo? Iki lho ditepung iki ngene tangane ngene. Ngene. Nah, aduh. Iki kurang ajar. Trijine karo ukil-ukil. Tobat jebul panjenengan ngamustika ning bawana atmajanipun Dewi Kunti to. Nggih. Panjenengan kula saking Widara Kandhang, bojonipun Demang Sagopa, tobat. Menika lho anak kula dipun bujung-bujung rasasa saking Sengkapura Raden. Kula nyuwun pangayoman. Oh ngaten. Menika badhe dipun garwa dening Raden Kangsadewa putra Ratu Mandura ingkang mengis. Kula nyuwun pangayoman menika cepeng dados bojonipun Raden Kangsa. Kula aturi semingkir kula ingkang badhe nrenggalangi. Nah iki. Ngerti buronku melayu liwat dalan kene. Sayange kula buronku menyang ndi? Kowe sapa? Deja kala kendir penjalin. Kowe sapa Bagus? Panengah Pandhu Permadi. Ing kene ora ana playuning kidang penjangan. Tutu sipating satu kewan nanging jenenge Sakopi karo anak wedok jenenge Lara Ireng ya Bratajaya bakal dadi garwane Gusti Raden Kangsa. Yen Bratajaya gelem keduga nglakoni mangsa borong nanging nyatane rehning semune kowe bakal meksa marang rasaning liyan mungsuhmu Permadi. Babar apa? Kowe jen tanpa kantha tanpa kanthi ing kene markaning patimu Bagus.
ingat langening dalan managlar panggam cara pinoler kekunang surem sorotetan adan Mas Tuna Sidan sekaring dawana langgeng mangkutunggir Narayana reh ning Wasawatara Lama nggonira meguru marang Punbapa sayektine woh kaya ing pambukti panjenenganing ingsun mungguh apa ta ingkang dadi ancasing sedyanira nganti bebasan lali wanci nggonira kepengin necep kawruhing Punbapa. Aduh, Rama Penemban jimat pangayoman kowe Majapada. Wis ning manah ing putra Panarayana ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Rama Penemban. Mboten sanes kejawi namung pasrah jiwa raga pindhanipun kadidene ulam mungguh ing rampatan. Sarah mungguh ing lautan mangsa bara nganggen paduka badhe ngejur miwah anuwuh dhateng tangganipun miwah jiwa raganipun ing putra Panarayana. Kula sampun pitaya lair tumusing batos bilih paduka mboten namung Brahmana limrah nang paduka sang awatara ing jagat ingkang pinijilan kabuji dening Kang Murbeng menang ingkang tinanggenah dados tok sumbring pepadang pangayomaning sagung tumuwuh. Anak kunggir Narayana lamun sira wis pitaya lair trusing batin marang Punbapa sayektine Punbapa rumangsa bombong mung wae kapitayanira marang Punbapa apa wis mbok andhemi kanthi anteping tekadira awit aja mung kesurung dening derenging rasa manggonira kepengin necep kawruh mengko lamun ta jeneng sira kaki wis nampa kawruh lan ngelmunipun bapa kongsi tuntas banjur sira ora eling maneh marang Punbapa. Aduh Rama Penemban anggen kula ngupaya sanguning gesang kula kala wau mugi-mugi dadosa srana pepadanging dawana. Kula mboten badhe supe langkung-langkung dhateng paduka Sang Mahayogi miwah kula mboten badhe supe nanjakaken kawruh piwucal paduka tumrap karahayaning dawana menika. Rama Penemban Rama Dewa ningsun ya jagat mangestu ngkara wayah Bathara jagat nggih lamun mangkono pun bapa pitaya sautuhe marang jeneng sira. Iya awit wis nate pun bapa nyoba marang sira ing reh kelairan panjenenganing ingsun malih Garuda ingkang gedene kagila-gila kekablak ning gegana suwiwine ngebaki ngangkasa nrambel marang angganira nganti kaya meh pedhot napasing Garuda palandine jeneng sira uga bisa masesa kanthi kekuwataning kasektenira lan kandeling kulit apa dene atosing balungira iku ing babakan lahir wondening batin ulun nate nyoba marang jeneng para kaki babakan melmu kasampurnan uga wis kacakup mula kang iku nggih luwih prayoga sira tak kandhani kinarya sanguning uripira muga besok dadi gegaran anggonira dadi pangembat pamonging para kawula. Kawula inggih ngestaken dawuh Mara Gage maju sawetara lungguhmu telingna karenanira kang pramana lan ningna ciptanira sayektine kawruh ingkang pamungkas ingkang bakal ingsun wedharake marang sira iki
ora ana tunggale jroning jagat raya iki merga iki kawruh ingkang dadi kekeraning para dewa mula kaki maju lungguhira aja nggodha tutup triratya purwaning kanggo semedi malati ning manungku puja brata sigra sedakep saluku juga nutupi babanawa sanga linantik manjing madyan ingkang baja hirawana kang alingi wis kaliling menganing rasa jati tumawung keksi sagung jagat nglangu tanpa tepi sang pramana jati wis nunggil lawan jati ning aksang jumeneng alingga Bathara ngampil gaiping Hyang Mahanasa satemah hambabar daya pengaribawana cahya gumana cumlorot saking angganing sang wiku dibya Begawan Padmanaba manjing mring angganing sang Narayana Pandita karya wangsit mindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi gone miyang kalih kangkung raos jinem ayem tentrem kula mapan wonten ing asa paduka Sang Maha Muni lajeng cahya sumorot ingkang manjing nganggo kula mawa daya pangaribawa ingkang ayem lan hangayem miraos kula menika wahananipun menapa Bapa sumurupa nggih iku cahyaning sih telung perkara siing manungsa marang alam saisine siing manungsa marang sak pepadane uga siing manungsa marang manungsa iku dhewe nggih sumurupa gegaran lantiping panggraitanira gayuwa urip ingkang sampurna supaya besut jeneng sira bisa mati manjing ning tepet suci kanthi mati kang sampurna kuwi nggih ngestaken dawuh nenangi gregeting musik mekaring budi kudu magang gawe anut gumiliring kodrat tapindhone sira aja gumunan aja kagetan lan aja gampang rumangsa nganeh lan lengkara sadurunge neliti ngulir budi luwih-luwih aja meri marang kabejan lan ketrimaning liyan lamun budidayamu durung bisa ngungkuli marang wong kang mbok waras bagya lan mulya Narayana kula wonten dawuh kejaba piwulang-piwulang kautaman luhur ingkang dadi garan nggonira bakal dadi songsong makutaning para kawula sira uga ulun paringi bebungah ingkang sepisan panah jenenge Kyai Kesawa ingsun papanake ana ing rambutira lamun ta kawatek kanthi mantram Triwikrama sira bakal bisa jlek dadi Brahala pitung gunung gedene wonten ingkang angka 2 senjata cakra pamunaing satru sekti ingkang ingsun papanake ana ing telenging dada iku ingkang bisa gawe pepati nanging uga ana pusaka ingkang bakal sun paringake jeneng sira ingkang bisa nguripi yaiku kembang Wijaya Kusuma panguripe wong sak bumi ingkang mati ana sak njabaning garis pepesten kawono nuri nggih ngestaken dawuh maragake tampan kanthi weninging ciptanira nggih
iku kanugrahan marang jeneng sira merga sira tak wawas kaya cukup ing lair batinira ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan lan sira bakal ingsun paringi kawaskitan kaya bisa weruh sadurunge winarah bisa maca lakon jangka ingkang durung kelakon lan uga bisa maca lakon kang wis kelakon nadyanto iku ewon taun. Aduh, kumremban sanget kasok ing tresna paduka dhateng Panarayana. Iya ya nggih. Lan sumurupa sira iku sejatine dudu anake Demang Antyagapa. Ya Demang Sagopa lan ini Sagopi. Nanging sira iku sejatine atmajaning Ratu Mandura ingkang tulen anak ing Basudewa. Kelawan Dewi Indra nanging ibunira seda konduran nalika jeneng sira Uwataka ing guwa garbaning keng ibu. Sira banjur digula wentah dening Dewi Rohini mula katelah sira kelawan Kakang Irakakrasana iku bocah gondang kasih. Sedulurmu wadon kang aran Lara Ireng ya Bratajaya iku uga kadangira. Nanging iku mijil saka garwane ingkang Rama ingkang mijil saka Dewi Badrahini. Aduh. Jebul kula menika atmajane Nalendra Mandura. Iya. Apa to sababe sira didelikake ning Kademangan Widara Kandhang merga gawating lelakon pangamuk ing Kangsa Dewa. Atmajaning Ratu Mandura saiki iki sejatine kuwi anak ing mungsuh trubusaning satru, anak ing Prabu Gorawangsa Ratu ing Wagra ingkang nyidra resmi kelawan ibunira Dewi Maerah. Mula kang saka iku nggih Mara Gage tetu ana kabeh kadangira lan jak nonton tetontonan ning Praja Mandura. Sira ngewang-ewang ana madhangake lelakon Mandura merga ingkang Rama dina iki ana ing bebaya saka mogane Kangsa Dewa ingkang bakal ngrangsang daluwarti ngrubuhake bebeteng Mandura. Yang lunging kadung malengkung lerkaledan Pindha Keswa Ukar Pindha Keswa Ukar. Aduh, Rama Pemban menika lajeng kula nuwun sewu. Kakang Udawa menika menapa inggih putranipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandura? Dudu. Ya putra nanging iku ora perlu tak kandhakake ing kene. Sejatine kuat maja saka ingkang Rama nanging ingkang mijil saka si Sagopi mula kanggo ngreksa kawibawane Prabu Basudewa. Sagopi banjur diterimakake marang Demang Sagopa. Tobat mekaten lamanipun. Iya nggih iya. Rening wis tuntas kawruhipun bapa Mara Gage nggih tak jaluk kanthi banget mundura saka kene nanging nek wis telung jangkah balik aja pisan-pisan kowe nolih marang pun bapa istaken dawuh Mbak. Natarita nalika semana eling-eling pandhita ingkang wis purna darmane sigra ngesti kaspadaning cipta maya ngrakit nala hakni gedene mung sakonang nanging saya ageng gumrubuk suarane ngobar kang salira menggih sejatining Wisnu Sawanta.
Ya ngopo to? Kesusu ya selak ngopo? Oh guyu. Kok ketoke entuk wejangan. Ya mesti to wong aku kok wong ora entuk-entukan. Aku ki lak ditresnani karo Kanjeng Rama Penemban Began Padmanaba. Amboyo nek entuk kawruh sing kira-kira pethingan iki aku diwenehi ora ketamung sithik. Ha wong kowe iki wong ora betah melek kok kon entuk kawruh. Wong sing entuk kepinteran lan uga entuk kaya kuwi wong sing betah melek. Nek gur wong antukan kaya kowe iki ora bakal oleh apa-apa. Wah, apa sing marahi wak bekecot mau ya? Marah-marahi wae. Karo meneh kaya ngono dipangan. Lalu dikandani jare sesuk men greget. Ora greget malah geler kuwi kok. Ora bares kures kowe mau entuk apa? Aku entuk senjata cakra. Entuk kembang Wijaya Kusuma, entuk panah Kesawa. Lan aku diparingi kawaskitan dening Rama Penemban, aku bisa weruh sadurunge winarah. Ora. Apa iya? Ora, nek kowe ngerti sadurunge winarah. Aku duwe utang pira? Utangmu 3.000 mergo kowe kalah ping 3 gandul. Oh iya kok. Ora, nek pancen ngerti sadurunge winarah. Ora, sing bener aku ki anake sapa? Kowe anake wong tuamu lanang karo wong tuamu wadon. Wong tuaku lanang sapa? Wong tuaku wadon sapa? Wong tuamu lanang kuwi sing nitiske wiji sing dikandhut karo mbokmu. Kaya kok mulek kae. Kowe tak kandhani ya. Aku pengen nyocokke karo dongenge mbokku Sagopi. Tak kandhani cocok ora? Nah. Iya ora? Kowe tek ngerti. Ngerti wae kok. Si Mbok Sagopi biyen sinden ta? Iya sinden Mandura kae biyen. Nah terus rasa dunge akeh-akeh. Sing baku kowe iki ora adoh karo aku, ora adoh karo Kakang Kakrasana. Dadi nek ngono aku putra Ratu Mandura sing disingitke nang Kademan Widara Kandang karo Kakang Kakrasana padine lara ireng merga moganing Kangsa Dewa anaking mungsuh Prabu Gorawangsa. Ah iya ora saya ayo golek kancane. Iki kok malah padha mlayu-mlayu napa Biung? Iki mau dioyak-oyak karo Buta Sengkapura. Iya Kakang aku arep dibek bojo karo Raden Kangsa. Monggo kowe lunga Kakang Narayana ya ora mulih-mulih. Kakang. Bapak tujune nggih, tujune ana dalan ditulungi karo iki lho Raden Permadi. Permadi kuwi sapa? Permadi kuwi Atmaja Ratu Ngastina Rumuhun, Prabu Pandhu Dewanata sing mijil saka Dewi Kunti.
Kula ngatur panuwun Raden Permadi ya nggih. Ora sah yo Kang. Ora sah ngaturke penuwun. Aku karo wong kae gedhing aku. Wong ditulungi kok ngono. Permadi ora sah ngaturke panuwun ngono. Angger kowe ngaturke panuwun tak plinten wetengmu. Mboten ngaturke panuwun nggih mboten napa-napa. Anak sampean kok ayu men. Kita iki yo ngesir banget kita ngesir. Ageng ayo bali wae bapak. Dibondo karo buta tulungono ya Kakang. Malah Narayana barang wis nang kene. Inggih Kang Mas. Oh, kowe iki lunga iki entuk-entuk apa? Beda karo aku. Kakang Mas tindak pundi? Aku mahas ngasepi ana ning pucuking gunung. Aku wis kerawon Sang Hyang Bathara Brahma. Dewaning geni. Aku diparingi pusaka ingkang ampuh kagilo-gilo. Mangger biyen Kakang Mas pikantuk pusaka naminipun Nenggala kalian Lugara nggih Trigara peparingipun Bathara Brahma. Kok kowe ngerti? Ngertos. Napa rumangsane sing entuk-entukanmu mung sampeyan? Kowe kok ngerti saka sapa? Merga iki durung tak babarake menyang sapa wae. Ngertos. Dehemo sapa? Ora aku gumun kok kowe ngerti ngertos. Ha mbok panjenengan napa mawon kula gak ngerti. Ning aku entuk pusaka iki pusaka piningit ingkang panjingake ning epek-epekku lho, tonton bedhole murup. Iki dicocokake Gunung Jugruk Segorasat Bumi Bengkak. Nek mung kaya ngoten kula nggih duwe niki. Wah, iki otok-otoke cah cilik. Tak kepruk ndasmu kowe. Menika senjata cakra. Nika mboten namung gunung ingkang jugruk. Sinten ketaman nika lebur menapa kewala dados awu. Apa iya lah cobi niku. Ngono kok ora. Nanging aku diparingi dawuh karo pukulun Sang Hyang Bathara Brahma yen to sejatine aku iki dudu anaking bapa Deman Sagopa. Nanging atmajaning Ratu Mandura Prabu Basudewa nggih ta. Nggih mesti. Kalian kula kalian lara ireng. Tobat kok wis mudhar perkara iki. Raden Permadi menika sederek panjenengan Raden. Permadi kula kowe kuwi adhiku, kowe putrane Kanjeng Bibi Kunti Nalibrata, kuwi adine Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Wah, piye to iki? Sampun to. Kula menika kaparingan kawaskiten muruh sadurunge winarah. Dados Kakang Mas sampun ngempalkan para kadang dawuhing Sang Rama Penemban. Kula lan panjenengan kedah dhateng negari Mandura madangaken perkawis Mandura awit saking moganipun Kangsa Dewa.
Nek ngono aku melu ya Kakang. Ila dalah. Ayo Narayana gendong nadimu. Guntur madyaning tetandhingan eling-eling Prabu Basudewa utusan ingkang layisen Ugrasena mring Saptwarga pangampil sawung nenggih panenggaing Pandhawa Sang Bratasena glabar kawat janget cinencang ajanging payudan musawega sawung kaneman Suratri mantra buta ing gedhene sak gunung anakan kaliyah lampahe rebut unggul jroning raneng kono Paman Kang Prayitna.
langit katon bintang ingal resang mawe kandrung. Wah, kowe sing tak goleki. Dapuhe kangsa dewa kang kowe bebatan ya. Ora susah tak selak lan kumbi. Kowe cendenge Ratu Mandra didelikke ning Widara Kandang. Mumpung disakseni wong pirang-pirang. Tak kecek ngengkon kene dadean patimu.
Batur. Orang gondo sepiro mungsuh calon ratu Mandura. Entek nalarmu. Gumuyu papat sang Kangsa Dewa. Karane wis bisa miting sang kekalih Raden Kakrasana miwah sang Narayana. Pauto. Datan bisa mubah tan bisa nglawat. Lapeti nekem mestakanira dening Sang Angkara murka. Mulat saking katebian lara ireng Gunas Ganes Kenese anuju Prana Sumbaga Wiratama dedeling lurus lampaya Semara Kendra sinome amicis pandrah ngungih ganane watine abrit nganti kaya legi-legya lamun gineket dupi macitraning Sang Ayu Lara Ireng gumyur sumyur tyase Sang Kangsa Dewa kami tenggengen nganti kedhep tesmak pamandenge lena kaprayitnane satemah saya kendo pangempite mring sang kekalih wauta kaya tuntum motot bebayune nganggo Sang Narayana miwah ingkang raka Sang Kakrasana hamusti senjata cakra miwah Sang Kakrasana ngedalaken Kyai Menggo nyampuh kagila-gila dumama meringang ganing Kangsa Dewa bledug dadi awu
kadang jagat Mandura sesotya mustika Mandura wis bali oning pepangkon Kakrasana Narayana lan kowe loro ireng anakku kang tak tresnani nggih kapal ngiding kang bisa ngumpulake titisaning getih dagingku Arya Prabu wonten pangandika ngadhawuh suka-suka ngasaning Bathara Luhung aja nganti Mandura iki kobong dening Angkara meneh ya nggih